gamelane jan jos. Ireng-ireng ra dijumputi meres klopo. Ra katut ampase. Penak tenan. Yen ta seneng kang dituruti ning alam donya rak pira lawase. Iku mono rak kandhane pena dhewe dulur. Goreng tahu setengah mateng anake turu bapake gereng. Pakuyuban ketoprak selamat budaya ingkang mijil saking tlaga raja. Kang kapimpin dening Bapak Selamat mugi enggal ngrembaka lan berprestasi. Kang kayuyon dening Bulik Keplis uga para seniman muga dadi adi luhung. Mulane nek lagi latihan kudu sing teratur, kemampuan fisik kudu diukur. Sanad liyane kudu sing jujur, sebab yen rakyate sehat negarane mesti makmur. Lale lalo lalo le lalo lelo dari mana dik datangnya lintah dari sawah dandut kenang turun ke kali. Ela elo sampo dipangan uler. Ela elo wong bodho ngakune pinter. Saiki jaman kemajuan, arek lanang wedok bebas pergaulan. Saben dina nganakno pertemuan sing dibahas soal pelajaran. Tapi enek sing sebagian ninggalno peraturan pada minuman, bergaul bebas tanpa ukuran, nganti ana sing bobot telung sasinan. Sakwise bobot durung kawinan, arek lanang wedok terus muring arek lanang. Arek lanang gelem jak kawinan tapi ngenteni lemah kuburan.
arek wedok rumangsa nelongso terus nangis keloro-loro iku mono watak wong lanang duraka besok yen mati munggah suwarga. Ayo lur munggah ayo lir gumanti lur aku gawe dhewe kok tetap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun sepura. Wes biar ki mau urung dagelan teko metu kok jogetan nembang. Lho dagelan iki nembang ngono kuwi. Dagelan nek nembang wong kaya aku sing semeleh ngene iki. Lah karepe? Lho yo ngene iki penak nyambut gawe rasa dadak ngoyo. Lho, garek nonton lho. Lho. Lah kok sing bayar sapa? Lho sing bayar ya sing nonton kono mau to, Trik. Dikrep-krep ki mau. Ngono bingung lah po. Aduh, lah tak kira ora ono sikil ki mau. Satu tenan nek. Wong dagelan kok mung onone guyang-guyu karo nembang. Alah. Sing ora guyu piye? Lho ya gare sak karepe dhewe kono arep-arepe guyu karepe ora guyu ya karepe. Menterlang-menterlang kuwi. Lha gini. Lha iku lha apa ora entuk nganu menterlang-menterlang. Klirak-klirak apa ora entuk wong duwe moto. Wong kabeh ki anggere duwe moto ki entuk penterang-penterlang entuk melerak-melerok. Dadi nak duwe moto entuk penterang-penterlang. Ya entuk penterang-penterlang entuk melerak-melerok. Ora duwe moto ya ora entuk. Lah lah anu udun kae. Lha piye? Udun kae di moto kok ya entuk penterang-penterlang. Udun kae di moto ya ora entuk penterang-penterlang. Wah, kowe kleru kowe. Udun kae iki ora ndek moto. Udun ra ndek moto. Nak udun ndek moto nggon pasar Tigawanu kono ana wong dodol kacamata udun. Lah, kae ana optik udun. Udun kok ndek moto. Maratuwaku tau udunen lho. Nek piye? Maratuwaku udunen. Dasare kae aku paling disayang karo maratuwaku. Heeh. Undange nang. Heeh. Wedok padahal lho. Ya, piye? Nang Pomak. Heeh. Iki lho. Motoku plototen. Maratuwa kan motot motone. Lho, maratuwa kan motot motone wonge dasare udunen. Udune ning kon plotot. Motone. Lho alah. Kuwi jenenge kon plotot moto udun. Dari rada moto. Bisa angel men to. Blegong aku mau. Ya, wis udun gak ndek moto. Lah iya mbok yo ngono mau. Kok protes wae. Ana perkara udun kok bulet kaya entut. Jadi rada moto. Iya. Ngono kok protes. Kowe rak trimo perkara nembang ni lah kecil aku. Kowe parikanmu piye mo? Sing dendangdutanmu mo? Iki mau. Heeh. Ceritane iki mau. Sing dendangdutan ki mo lho. Aku lali. Kowe iki ya jatratku sik ngene lho. Ana dagelan nek nggo seragame patih rembug. Ora to. Sok kuwi ta yo kowe iki nggon ning kono ki bagian nabuh. Sing gasik nak dandan. Iki momen. Wayah metu gedandapan anggere kanune seragame patih mbok saut mek guli patih endi. Jadi kami tak umpatno kuwi ya. Ngono kok ya Allah Gusti ya. Walik modern. Ya modern. Tembang. Tembangmu piye, Mas? Sing gendeng dutanmu lho piye? Kowe iso pengen mesti. Ya aku tak tiru dajal. Aku lali. Kok yo sing ilang kok iso lali. Lha wong lali kok yo ora entuk lho. Iki lambene sapa? Ya lambimu dhewe. Lah iya kok yo. Apa yo lambeku?
Sing kata-katane mau lho, Be. Nane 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 nono. Nane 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 nono. Nane nono nane nano. Nano nano no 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 no. Piye mari anu cakepane, Be? Ya mau. Iya cakepane piye? Aku gumun lakonku iki bengi-bengi oleh rejeki. Tak delok wis jam 1 aku metu gak gawa klambi. Ngono parianake ya duwe nah. Jajal. Atuku papan tipaku paku sayur asem lalape jengkol. Kapan-kapan yen dadi bojoku ayan turu amot cekelan jengkol. Cekelan kentol iki lho, cekelan kentol. Manuk dara mebur ngetan bareng dikala kena buntute. Apik Ajare rondong akune prawan bareng dibuka ketok jempole. Ngono parian iso aku ra trimo ngono. Ning nak perkara lagu ki rasa. Iya. Aku terus tertaban ki mau. Ki nak perkara lagu ki kabeh dagelan mesti ngerti. Aku tak mau ngetes awakmu. Iya, tes sama. Aja perkara kepinteran bab lagu. Lho, alat musik ngerti? Ngerti yo. Wih. Aku. Bengok tok. Bab alat musik ngerti? Ngerti yo. Engko sebutno satu kata. Nah, ya. Kendang ente iso muni diapakno. Antem. Ditabuh. Mari tabu. Lah ya ditabuh. Terus gitar nek iso muni diapakno. Antem. Dipetik. Petik. Kok diantem kabeh ya remukno. Ya, petik. Apa mau jenenge kendang nek muni diapakno? Ditabuh. Gitar nek muni diapakno? Petik. Suling nek muni diapakno? Sepul. Iling ya satu kata ya. Iya, aku. Drum nek muni diapakno? Ditutuk. Iya, satu kata ya. Satu kata. Drum, gitar, kendang karo anu apa jenenge? Drum nek muni diapakno? Iso ki ngomong, iso apa ora? Satu kata lho iki. Satu kata yo dulap-dulap kandhani kok. Beleni. Kendang nek muni diapakno satu kata. Ditabuh. Gitar nek muni Dipetik. Oh ya wis, suling nek muni Sepul. ya, tak siki drum nek muni Ditutuk. satu kata. Satu kata. Drum, gitar, kendang, suling nek muni diapakno? Kandhani kok urung jeru. Urung jeru. Kata-katane iki piye to iki? Takono. Iso. Iso no master musik kok. Iso. Loh. Apa? Gitar bunine piye? Dipetek. Apa yo? Kendang ngene. Kendang ditabuh. Suling. Kendang gitar suling ngene piye? Dibanting. Bantingen kak muni. Nak perlu sing muni ora sing ngendang, malah sing duwe kendang iki muni-muni. Kok kakekane bomong. Kok perkara ngono iki gampang. Kuwi perkara musik. Musik. Arep ngetes perkara apa? Musik. Aku manut. Bab kewan kowe ngerti? Oh, kewan ngerti. Wih, aku tak takon. Aku tak takon. Iya. Upama perkara kewan iki ya. Delalah kowe nganu lunga nggon kebun binatang. Ngerti kebun binatang? Oh, jelas. Ya, pinter ya. Lunga ning kebun binatang weruh anakan kethek. Anakan kethek mau enek glantung. Delalah anakan kethek tiba mak brus ning jalan raya tabrak truk brus. Anak kethek iki? Anake kethek mati, pakane kethek kira-kira nak weruh nesu apa ora? Nesu ngamuk. Sabar. Mau kowe lunga nggon kebun binatang. Delalah weruh anak kethek. Menek wit glantung. Tiba brus ning jalan raya ana truk nabrak brus. Anake kethek mati, pakane kethek weruh Ngamuk. Waduh, sabar. Iki piye to iki? Piye to tembung iki? Kowe weruh anakan kethek. Nenggon kebun binatang. Menek wit glantung. Delalah tiba. Brus tampani truk mak brus. Anake kethek mati, pakane kethek weruh nesu apa ora? Jadi aku kethek lho. Dadi karane kowe kethek. Aku tau dia, ngono to. Mula to. Kowe ndibetheken apa bab kewan nek karo aku? Wis.
Ya. Iki mau nang nggon ngendi mau? Nggon kebun Kebun binatang. binatang. Ora Ana apa wae. kethek. Ana kethek. Kowe roh apa mbah kebo apa sapi roh apa kiong? Nek saiki kethek ajine dhuwur iki ya? Heh? Ajine dhuwur kethek iki. Sing ngomong sapa? Lho, kowe karo kethek kuwi yo. Jaji kethek. Adi kethek. Lho kok iso? Lho, Piye? kowe mlebu binatang. Heeh. Nah, mlebu kebun binatang nonton kethek bayar apa ora? Yo bayar. Nah, nek kethek nonton awakmu? Ora bayar. Nah, Berarti aku karo kethek jek aji kethek ya. walang kekek. Berarti aku karo kethek jek aji kethek. Heeh. Ya padha wae nek aku yo mau kalah no. Lha piye? Mending jek aji kethek. Lah kowe karo apa jenenge tumo malah jek kendel tumo. Lho, Lho pakmu tumo cilik iki kowe roh tumo. Lho, kowe nek pomene dicokot tumo nggon sirah to. Pira. Nah, Lah, tumo ki wani nyak-nyak sirahe pakmu. Kowe tau wani nganu nyak-nyak sirahe pakmu? Kowe roh tumo apa ora? Tumo ki lak cilik to. Cilik. Kamuku kiwan paling cilik. nah, Lho kuwi wani nyak-nyak sirahe pakmu. Iso wani nyak-nyak sirahe maratuwamu. Lah kira-kira kowe wani gak nyak-nyak sirahe maratuwamu? iki. Lah nek aku ngiyak-ngiyak sirahe maratuwaku ya anake dijaluk Lah maneh. berarti ya kendel tumo sing kewan cilik. Ya kafiran. Iya. Nah, Oh, kowe nek iki bab kewan. nek ora aku aku seneng. Bab kewan aku tak takon. Heeh. Gawiya ki kalimat lho. Ana suket, letong, sapi, mangan. Suket, letong, sapi, mangan. Gawiya kalimat. Ket letong sapi mangan. 4 kata. Suket, letong, sapi, mangan. Gawiya kalimat. Sapi mangan suket. Halah. Letong. Alah. Suket mangan sapi. Aduh, cah paut. Aduh. Iki to iki. Suket, letong, sapi, mangan. Ayo, 4 kata. Suket sapi. Aduh. Sakel. Alah. Iki to iki. Tuturanmu. Kleru kabeh. Gejal kowe. Kalimate Nah. suket letong mangan sapi mo to. Nah. Lek digawe kalimat, Ya. sapi mangan suket Letong pangan ya kowe. 4 kata ki mau. Nah. Suket sapi mangan Mangan letong. letong. Lek digawe kalimat, Nah. sapi mangan suket. Letonge. Heeh. Letonge pangan kowe. Lho malah prapenak iki. Letong. Aku ngomong letong ngono to. Lah ya mangan letong wis pakane kethek nesu. Mangan letong. Aja mangan letong. Elek men aku. Piye be? Wis nyanyi wae. Eh. Nyanyi wis iso nyanyi apa ora? Iso no. Nyanyi sing apa kae? Sing lagune nasional. Nah. Lagu pop. Nah. Hitam manis, hitam Ah, tak manis, hitam manis. Pandang tak jemenu. Pandang tak jemenu. Pandang tak jemu. Pandang tak jemu. Oke, ini lagune piye? Nah. Hitam manis, yang hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Isa ya? Iso. Ning ora ngono tok. Lah piye? Wong yo kudu nggawa alat musik. Ya iya. Nah iki gandeng lagi usume corona. Ora entuk nggawa musik sing apa jenenge elektrik. Ah. Mau mengundang banyak keramaian. Tak golekno terbang. Iya. Ya, tak golekno terbang. Hitam manis, hitam manis. Ning iki gandeng delalah kimu yo Pak Polisi ki yo terbang cek ora entuk. Hah? Akhire yo sakanane ya. Sakanane. Piring gak apa-apa ya. Ora apa-apa. Penting iso ge peragaan. Ya anggap bae latihan terbangan. Ya, Hitam anggap manis, hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu, pandang tak jemu. Nah ngene. Pomone latihan hitam manis, hitam manis, pandang tak jemu, pandang tak jemu. Oh, karo ngene to. Iya no. Jemu ben ekspresif. Iya. Ben ekspresif. Montrot. Ya, bisa ya. Pilih jajal. Hitam manis, yang hitam manis, yang hitam manis. Padang tak jemu. Ini padang tak jemu. Alah, pinter. Bisa ya, pilih ini. Hitam manis, yang hitam manis, yang hitam manis. Padang tak jemu, padang tak jemu, padang tak jemu. Alah, bisa. Bisa ya? Malah rogoh kene. Nah, ki terbange baleni. Ya. Bisa ya? Iso.
Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu. Bisa ya? Bisa. Ini jajal. Hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu. Bisa ya? Kalau mau tampilnya gak nih? Dia busuk karo sote. Iya, ganteng. Dia tambah ganteng. Ketok ya. Ganteng apa ora? Aku cakep. Omahe ngarep kuburan cakep. Cakep. Hitam manis, yang hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu. Aku seneng apa sing pas padang tak jemu, padang tak jemu. Seneng iku. Wah, ganteng. Kira-kira anak-anak ki Mas Bongo ganteng apa ora? Aku. Ganteng apa ora? Ganteng. Lho, kompak ganteng kabeh. Gantenge kok koyo kompak men ya. Iya, kompak. Mergo nyanyekno hitam manis sing ekspresif. Dewe ni meneh. Mergane Hitam cakep. manis, hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu. Ganteng. Ganteng kok. Gantenan. Ora cak. Kaya jemuke ping loro. jemuke ping pira? Ping loro. Ping loro beleni yo. Ping loro. Yo. Padang tak jemu. Ojo ngene. Ngene. Kok gak ekspresif yo. Ekspresif. Yo. Hitam manis, yang hitam manis. Padang tak jemu. Padang tak jemu. Dong tengah durung. Saiki tambahi meneh. Padang tak jemu, sing tengah padang tak jemu. Paling ganteng. Dadi yo cara gantenge ben rata. Totalitas. Ekspresif yo. Ekspresif. Kira-kira sing ekspresif. Ya anane kuwi ora serduli aku. Perduli. Oh, ganti to saiki. Yo perduli kok gak bisa apa, Cek serduli. Hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu, padang tak jemu. Jan, ini kayak Sentara Langit arep perang. Sentara Langit arep perang ki lho ya cara pacane Nembange ku mau. Nembange ku mau. Ben musuh ben ra roh. Kowe ganteng tambah ganteng. Nyanyi ki iso ganteng. Heeh. Pengen ngoco apa piye? Enggak. Nyanyi ki iso ganteng. Iso. Bu beleni napa piye? Pada jemu. Iya, Pak. Sama. Aku tambah ganteng ya. Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemu, padang tak jemu, padang tak jemu, padang tak jemu, jemu, padang tak jemu, cacak, alah jemu, alah. Duduk seres yo. Mergo ben tambah saya ganteng. Nyanyi. Buktine apa nek ganteng kuwi? Buktine apa nek nyanyi kuwi iso ganteng buktine nang ndi kuwi? Lah apa arep ngoco apa piye? Ya ngaca. Ya sik tak golekno kaca no. Padang tak jemu ya seneng. Nek sik kowe nak maca kudu maca Bismillahirrahmanirrahim. Mergo mengko kaget weruh saking kegantenganmu. Lho, ngaca kuwi kudu maca Bismillahirrahmanirrahim. Nak perlu mbok tambahi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagi ngaca. Mergo nak ora ngono kowe engko kaget. Piye? Aku urung pengen kuwi. Ora ngono, maca cara ngono iki ben weruh barang sing istimewa. Masya Allah. Nek ganteng ta? Ganteng Ngerti. Kowe iki bojoku mbek aku senenge ra umum ya. Lah ya ora umum. Dadi mergo wis madeni sing liyane ya WC wis umum, kamar mandi wis umum, saiki ora umum ngono ya. Aku cepek bojoku.
Saiki ora to? Ora. Yakin to? Yakin to? Wis ganteng kok saiki. Yakin, Seneng wis. aku. Gantenge kaya Pak Sentara Langit sing arep perang kae. Wah, jos ya. Mulane Juga. bojoke seneng karo aku. Iya. Wingi sange senengi karo aku to. Lagune piye mau? Hitam manis, yang hitam manis, padang tak jemuk, padang tak jemuk. Bisa bahkan menunggu jemuk, padang tak jemuk, padang tak jemuk, padang tak jemuk. Ben supaya tambah ekspresif. Kowe kudu padang tak jemuk ngono kudu diputer-puter. Wes mau yo. Ya ora, namu kan mung ngene tok. Ngene tok lha iki diputer-puter ngene. Ben ya. Ben bojoku seneng. Ben bojomu tambah seneng. Wingi, aku wis kan ngomong mau. Wingi disepak-sepak kene. Iya. Engko nek seneng waktu aku nggih masuk angin kok kelawon. Sange senenge iki lho. Aja lawon lagi masuk angin tuh kok no lawon. Kaya kethek Oh, malah lawon gitu lho. Iso Ayo, lawan saya kok lawah kuwi. Oh iya kepleset ta ya. Aku pleset ya. Oh ngombe oli kok. Pandang tak jemuk, pandang tak jemuk ngene. Terjemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk. Cocok. Tambah ganteng ya. Ngilo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa yo masya Allah. Gantengku ngono. Heeh. Iki ben ngadeg merono kok mbok walik sithik. Merem karo merem. Terus melek biar. Ngono ya. Ya jajal ya. Aku ndak pengen rem gantengku. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng. Kecanyangan-anyangan. Ngerti ganteng. Ono ganteng. Lho ya. Ngene terus dibalik. Iya. Aku ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Balik. Walik masya Allah no. Masya Allah. Merem. Merem. Terus balik. Kita balik. Ya. Terus Melek. Hitam manis, hitam manis, hitam manis. Padang tak jemuk, padang tak jemuk, padang tak jemuk, padang tak jemuk. Lo kok nesu ya? Ning tambah ganteng. Lu tambah ganteng kok bojomu nak roh jamin. Terus pegatan kok. Ora. ya, iki kok iso ngene piye to mau? Lu sing ngerti sapa tanganmu nyekel apa mau? Bongol di bongol mau. Heh? Bongol di bongol. Uange lunga wisan. Bongol di bongol. Alah kono mbok kerja nang diadoh ono. Wah, iki trekahmu iki mau. Lho gak iso aku. Ganti. Aku awet mau linggah ning kene kok. Ndi terbangnya mau? Terbange di. Ndi terbangmu ganti ya. Wah, terbange hilang. Wah, Di terbange. Nah, pada tak jemuk. ya. Nah, Ki kowe tak kon milih iki karo iki milih di. haha, iki jelas aku ngerti. Apa Sendi. Kowe Kowe milih iki. Eh. Ya, ya. Ki cekel. Ya. Ya, yo, beleni. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemuk, Pandang tak jemuk. Pandang tak jemuk. Lho. Piye? Beleni nyoh. Nek kowe arep ijol-ijol, wis. Ono yo beleni yo. kok ora ono ngene e? Ora ono yo. Hitam manis, Yang hitam manis. pandang tak jemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk. Yo kudu tamrekno beleni. Hitam manis, yang hitam manis, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk, Pandang tak jemuk. Ambiar. Bagus ya, Mas.
Dadi sik ngono kuwi. Wah kok tentara langit. Wis kaya tentara langit pada tak jemuk ya. Padha raimu no. Remuk iki. Salah. Nek ora apa-apa, mung gojeken sawetara ya. Karo ki mbok menawa awake dhewe iku ya gaweane ya ana sing durung rampung barang. Iya. Heeh. Tak dokokno. Kono. Kono. Nang ora pada tak jemuk meneh lho iki. Ora usah pandang tak jemuk malah rupane kaya barutan kabeh. Ayo iki. Karo ngenteni bendarane dhewe mbok menawa ana ayan sing kudu dirampungke. Wong wingi anggone rencek-rencek terus apa golek kayu bakar barang ya durung rampung. Nah aku serik apa sing golek kayu bakar kae? Lah iso serik gini. Karo ngadus kae. Hah? Walah adus kuwi. Elik modele iku. Adus elik piye to? Adus iki elik. Oh, adus kudune sing apik piye? Adus piye? Iki karo pandang tak jemuk mau. Padahal tak jemuk ngene lho. Lho kuwi yo gak ekspresif. Wong adus aja nggo klambi. Adus ki yo kudune dicopot barang. Ngono piye aduse piye? Iki ngene patih iki lho. Lah yo aduse piye mau? Pandang tak jemuk. Jemuk, pandang tak jemuk ngono ya. Piye ekspresif yo. Adus kok katokan yo terus kebas no. Adus yo aja nggo katok barang, nggon ngene kok nggawa stagen. Satagene iki yo dicopot. Katoke ngono. Wong adus kok. Adus nak kowe nak meragakno sesuatu ki kudu sing ekspresif. Nek ora ben menjiwahi. Dadi ngeneke aja adus kok nggo ngenekan yo ora pantes to, Kang. Ya aja kuwi. Adus ki ngeneke kudune yo dicopot. Piye mau nak adus piye apike piye? Pandang Tak jemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk, pandang tak jemuk. Iki dawa yo. Heh? Iki dawa. Yo malah apik malah kaya lakone diwata cengkar. Tuh, iki jenenge wong adus. Adus ki nggunakno ngono lho. Adus kok nggo jarik barang. Adus iki jarike ya dicopot nak terus kebes malah senene bojomu. Iki bisa to ki mau. Adus ki langsung nggo jarik barang ngono kuwi. Lah ngono. Adus wingi ngene. Nah, piye? Akan seri. Mosok adus karo ngene-ngene iki seri. Delok nggon pojokan kon aduse piye? Nah kene kan iki sendang. Sendang. Sikure dong. Siure anune dawu. Ya terus piye anune? Iki karo ngene. Terus Yo dodok ngene. Heeh. Iki sikile karo ngene. Seri awan. Iki karo ngene. Adip rono bokonge ben ketok. Bokonge gitu. Aduse piye? Ngene. Oh, Masa ya katokan adus si anyep. oh ya, adus ora. Ora. Adus kok katokan ku lho. Ora nggo kuwi. Adus kena katokan. Ora kena. Ora kena dicopot. Kok gak ekspresif. Adus kok katokan bareng lho. Iki ala biru. Copot. Amang. Kan aku tambalan lho. Wis suwe anggonmu dadi seniman. Sok nanya duwe katok cekak iki ya mbok tuku nggon pasar. Ora kok bekas katok dawa mbok ketok. Ora tek tambalan ki lho. Iki wujud apa? Iki wujud apa ki? Iki murah nang ngene kok. Ora ono kene piye? Ya dingenekno wae. Masa lagi kan adus iketan. Adus ora kena iketan. Masuk angin. Masuk angin. Adus ki kudune dicopot. Engko rambuté ra iso dikramasi. Lho, karep juga suware mau. Suware kan jeli. Terus iya. Apa ngadep rono? Iya. Saya kaya PK nipu. Ngene diperono. Lha piye ta? Ya terus iya. Iya ngene Dit. Masa urung sabunan adus sabunan. Masa urung sabunan. Ora nang ngono kuwi mau kowe nek adus jane ya ora usah nggo katok jerung kuwi. Bagian jerung kok entek ngedusi entek nyirami piye? Ya dibatin. Ya iso dibatin. Dibatin. Yo kabeh kudu disirami reso. Ayo copot, ora copot. Dicopot. Ya aku isin. Lho, wong
iki jenenge wong adus, wong pragane wong adus kok. Ya aku nek ora kono-kono. Angger ditutupi nggo godhong. Oh iya ya. Ki awet dhewe ndang tandang gawe nyambut gawe barang burung rampung. Tanggo yo. Ya. Kok karo dibenakno